nggih, tapi iki masalahe Intan kuwi ilang, Bu. Ketesuk iki mang tak tekoki Repa iki mang. Bocahe aku di disambur Intan nek. Kenapa? Wis sambung goleki aku, Bu. Mbok goleki malah bocah ngeplok ae ngono. Saiki emosi saya ngeplok. Kenapa aku mbok goleki? Kenapa? Kenapa aku goleki? Kenapa? Iya. Kenapa? Muring-muring isanan. Warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edah Rati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Nah, alhamdulillah iki lagi bermuter pasar, ya Allah. Alah, muter-muter iki mang aku yang golekno Pak Pak Kosyadi. Pak Kosyadi lobak putih karo miring gobat. Madame senek ngundang yo Kang Mas Japlek ngono. Gak apa-apa kene aja mela-mela. Oke, kene iki bakalan gawe konten apa, Bu? Bakal unboxing barang sing dituku ning pasar. Iki mau mergakno iki ning pasar Merauke karo ning pasar Sabang ngono. Sabang Merauke malah muter-muter kaya kitiran pokoke. Ya iki bakalan tak dono ya, Bu, didono, Bu. Bu, Oman diteleki pitik, Bu. Ya Allah, Bu. Bangetem yo. Yo, Bu. Saya tak dono. Bangetem dah dulu ada ini. Gabek pitike ora nang nelek kok ngene lho. Aku wis sumpah ya wis ngepel iki. Wis ngene-ngene. Oh ya, Kak. Pitike kae lho, ora duwe salah ya. Kae. Iya, anjing aja disalahno aku. Lah iya. Aja disalahno. Penting ku sing duwe diteri ngono wis endah. Ora ana dosa, paling dosa ya 50-50 ngono. Mergano sing duwe melok mangan. Dosa ngono dah bendina aku kresiki telek. Jasa kresiki telek jere. Pokoke iki kene iki tim ora duwe pitik tapi nganu, Bu, selalu diteleki yo, Mae, yo, Bro. Oke, dan di unboxing, Bu, ayo. Nah, iki pertama lobak. Aku lobak. Loban tuh esak mono neng Indonesia Raya Merdeka tempuknya enak mau sama ini. Iki mau tuku lobak, terus iki mau godong dondong. Jadi tunggu nih macet akeh tapi aku masih sang. Bener rasa menek menek gotek gotek. Iki enak pitik Jawa, ora tak ganjeng loh. Yakin tuku ki mang pitik Jawa. Tuku ki mang guys. Nah sesuk ae nek ape gawe asem-asem neh lagi ganjeng ngono ya. Aku wis duwe anu untuk sasaran nang ndak. Terus yang ketiga aku tuku kalender. Kalender Keple. Keple. Sak murur gane 5000. Penting lho ndak dene aku jadwal ngedet mbek Bang Udin ra roh jadwale ya repot aku. Iya bener engko nek tabrakan karo Lek Sungkono sapa ngono ya. Bener. Tabrakan kok mbek sapa kuwi Lek apa kok Lek aku. Iya, cie padahal aku gak ngomong ngono. Pare, Pak. Udah aja ngomong ngono aja. Terus yang keempat tambalan panci. Panci itu kenapa dikrokoti sapa panci itu? Lah gara-gara kowe emosi tak banteng pecah. Ono biasane tukaran bintan tuh panci sing dianu iki gak masuk. Terus next. Wes anakku iki senengane iki ya aku barang sih. Iki aku maksudnya tuku tahu bacem karo tempe bacem. Terus makanan terfavorit adalah begedel kentang. Niku dewe wis tunggale pinten, Bu? Tunggale pinten dewe wau? Siji iki 300. Lah terus iki ning kene enek lombok, enek tomat, enek kemiri, enek opo neng kuwi? Bawang. Brambang. Brambang. Kemiri, ini kan canggo papa caplek lah ini kok. Ini saya ini kelompok ini. Terus tomat rongewu. Oke deh, tapi ini masalahnya Intan ku hilang, Bu. Keteso, ini mang tak teko Irepa, ini mang. Bocah aku di disambur Intan ini. Kenapa? Wes sama mbok goleki aku, Bu. Mbok goleki malah bocah ngeplok ae ngono. Saiki saya emosi saya ngeplok. Dene wis nguri dene. Yo. Wis tukang kremosi. Heeh, dene wis emosinan dene, ora iso nang dene. Wes iki tak goleki. Ayo digoleki sik yo Intan yo. Oke guys, iki bakal goleki Intan sik yo. Intan dimang mureng-mureng megano ibu ke tesok iki urung masak. Pokorone yo awang-awangen kuwi lagi blonjo ya mene iki. Wong kudu nek kon masak lek awang-awangen tak tukono sego pecel dene beli yo rido. Wis yo cus. Wes ayo nek digoleki Intan, Je. Kan nggone mbah Sis, nggone mbah Nur biasane. Lah iya, wong Repa iki mang yo berarti ket mangi ning omah dhewean Repa, ngono lho. Jian tenan nok cahku iki, iso-iso ning. Wis ketok lho, ndak katok ndak. Lah wis ra apa-apa. Ndak pene sing nyolong mung katoke bosok ae kok. Yo ora, iki kan yo berarti kopirek lah. Kopirek. Toan ngono kan. Ah, kayak lagi. Ayo mantok. Lho ya. Ayo mantok. Ayo masak ya. Kenapa aku mau gulai? Kenapa? Kenapa aku mau gulai?
ya. Kenapa? Mureng-mureng di sana. Kenapa? Kenapa deh mureng-mureng ibu? Gara-gara di masak no. Urung di masak no, aku golein apa? Yo dijak masak lah. Digolein mbak ya, ambil mbak ani dewi kok iso. Jangan lalu, yo masak yo. Tan, masak yo. Mbak aku kawan rumah tingkat kau yang bernama Mama Intan. Yo umat Bardolan kesok utoh yo mulai ditagih rumah tingkat. Yo nek makane nek pengen rumah tingkat kuwi nek dijak ngonten kuwi aja sakse mah moh ku jare ibu jare dijak saiki wangele mbah. Loh, ha. Oh. Iki lho gede ini. Kenapa nek dijak ibu adek mah kenapa? Dan apa-apa. Tapi nambe Mbak Indah ada yang nganu kue. Wong omah tingkat wis tak silek nondo kok guri gitu. Karo nenek wis dadi omah tingkat. Emang enggak gendeng kok. Aduh, ya sudah dipetikin dong, Bang. Petikin. Tunggu masak asem-asem. Ya wis kok kalau nek padahal kene lho, ibu tak nganu wis brembang. Dino iki bakalan masak nopo, Bu? Asem-asem. Iwa jaran. Kita jauh dah. Kemargane Tromplah hewu guys. Separuh. Wes nang dianu nduk, wes pelan-pelan. Jenengan sak niki nembe napa, Bu? Iki lho medhi lombok. Medhi lombok. Nah, tak umbae sik. Iki kudu kelo tehan asem-asem. Anune asem-asem iki napa? Lombok, bawang, brambang, tomat. Heeh. Laos, godhong salam. Heeh. Nek kan seneng pedes kuwi sak apa lomboknya dipetik aja diuleki saya kan orang ini beti peletik sih ngomongin Bu kenapa dia nganggu godong salam kenapa dia orang godong jati godong jarak jeto nopo godong seri rezeki ngono yo kerjanya gak apa apa gak apa karena saya seneng godong jarak jeto ngomong godong suket sekarang dan aku kan golongan manusia normal itu godong dan Mbak Indah kan grupnya jadilan jadi nganggungnya kuih godong jati kadang dia suket gajah kuwi ya ya Bu aku yo nang sebab kawan jono ya ra kok kare wonge piye ndak ada botot totan ngono kuwi nah iki bumbune lagi enek tomat karo lombok untuk bawang brambangnya iki lagi diocaki ibuku saya nalon yo guys yo sabar iki engko bakalan menjadi asem-asem ala Intan iki engko ben Intan Bu sing nyemplung-nyemplung nopo iku digongso nduk dadi rasane iso sedep ngono. Nikmat. Ya sampe kan ibu kan mau plang plung lha iki arep tak gongso. Setengah mateng. Oke, setengah semaput. Iki wis wayahe ape masak lho Intan iki wis ancang-ancang. Jenengan mau apa ibu ngono iki? Wis tanduk komporane kompor aja ya, ora gak sing duwe ya. Lah yo yo. Iki kudune ditutul sik ning sampinge ning tanggane ngono. Lagi iso. Lah iki wis enek pitik sing tuku mang karo godhong anu godhong jati apa godhong apa kuwi karo iki. Iki bumbu-bumbune. Bumbune iki enak pol, iki akeh banget ya Allah bumbune. Ngene iki mantep ngene iki. Heeh. Jarine Mbah Ses, masak kuwi kudu wani bumbu. Ben rasane itu juga sedap gitu loh guys. Rasane enak, rasane enak. Iki anu lho, gongso Mbak Intan. Iki bumbune digongsos dhewe. Nek nyemplungno kuwi ora usah mbok cuwemplungno ngono ora. Koy ape lomba renang gak usah. Pelan-pelan ngono lho ya. Pinter kok. Sidik ae no Bu. Ndang. Cah pinter kok. Kanggo iki. Belajar. Nah, ngono lho, pelan-pelan pinter. Sing. Iki jare mbak-mbake ngono Bu sing komen ning kolom komentar. Konten-konten iki ini Intan itu harus dibiasakan dibiasakan interaksi ngono ben melatih motoriknya juga ngono lho. Sajane iki Intan lebih apik motorike iki cepet memang renang dah. Gurune kan yang menyarankan renang. Sedangkan iki kolam-kolam renang kan jek akeh ditutup. Makane Mbak Yune iki duwe inisiatif dijak cimblon ning kali ngono lho. Mergo ana kenapa ya ning kene iki jane enek guys. Ning cepu kene iki enek. Cuma ijek tutup ya apa neh cepu saiki lagi zona hitam ngono lho dadi yo kurang iki digongsong ini ngantek layu apa ya setengah semaput wae lah ora usah sampai garing-garing gak usah kenapa nek merem-merem tan kowe tan asem ku ning pinduk ta asem ba durung dijupuk berarti asem ambil nduk ning kulkas nduk wes lah pintan cantik ya heeh
Ndang dok, ndang dianu, ndang dioseng sithik alon-alon nang sapu Intan. Wis dimatiin nggih. Intan gelem ora dijane kaline Intan? Mau istirahat di tempat. Iya kok ora jek. Iya, istirahat di tempat kenapa tanganem? Siap gerak lah. Ngono-ngono lho siap gerak. Bajuke anyar ngur ya. Warna ijo botol sih. Makasih Mbak Indah. Lewat apa? Lewat Shopee. Tak tumbas nangnya gelem ora? Makane nek dijak ngeplok, aja mureng-mureng ya. Nah, iki Intan ape nganu? Menjegurkan iwak ya, iki menjegurkan iwak. Ayo kan. Salah ngene, Dok. Nek sini lho, enggak di situ. Iya, iya. Iya, di sini enggak apa-apa. Nah, pelan-pelan wis enggak apa. Nah, wis dah. Pelan-pelan aja yuk. Bocah ngene iki salah diseneni ya ora iso piye ne. Pelan-pelan lah. Pinter noe. Wes itu dimasukno semua ya. Belum gitu langsung gak apa-apa. Iki wayahe entar melanjutkan ya iki jek enek pujian ning tapi nek misal anu lha iki wis ngene, sepeting wis ora adan. Iki dimasukno pelan-pelan ya, Nduk. Bumbune dimasukno ning kono. Pelan-pelan aja nganti kutah. Iki bumbune mau wis dioseng guys ya. Jadi kok emang bener-bener mantul sekali. Selanjutnya iki Intan bakalan memasukkan godong dondong di adonan. Wes semua nih. Ini mau dicuci loh guys. Pokoknya kabeh iki wes dicuci secara bersih. Lho iki. Wah, irusin di, Dok. Irusin di. Wah, iki ya. Duduk Bu, tolong udukna Bu. Ki Intan, Intan ndang uduk Intan. Duduk. Terakhir uyah, Dok. Jadi bumbune iki nek as masuk iki ora usah nganggo gula, uyah. Mboten usah nganggo gula. Enggak usah mari amis. Mantap sekali. Apakah kalian ngiler melihat ini? Intan pengen ngapain Intan? Iki jajak jangan. Ayo ditamoni lo ya, pelan-pelan lo. Awas. Ndirene nek jajal. Aja ditaduh ngono lah. Disebul sik. Pelan-pelan. Wes. Inu. Lah kowe iki apa sing ora inu? Iki kok bar iki mam ya. Iki wis dadi ya Allah, iki wis empuk ayame dan meresap sekali bumbu-bumbunya. Wes langsung cus sik. Cus. Wes guys, anu lah, wes mbok matiin wesan. Oke, iki saiki Intan ampe mek apa Intan? Wes. Ampe mek apa Intan? Dolan. Dolan meh aku ora mendem, Dok. Dolan wes kate isu. Mama aku. Bapak. Isu wae. Lah iya kate isu ora mendem lah kuwi. Mbah Taslim nek wes Allahu Akbar kuwi wayahe bobok awan ya. Ora oleh. Wis ndang penutupan. Ya yo ora ngono yo. Matur suwun, guys. Matur suwun yo, guys. Aja lali ditonton. Aja ditonton yo, guys. Yo ditonton. Aja lali ditonton. Aja lali ditonton ya. Channel Endah Rate. Channel Endah Rate ya. Oh iya. Putri Kembang? Emang. Intan punya Facebook jenenge apa, Bu? Jalan-jalan kuliner. Jalan-jalan kuliner. Nah, kuwi nganu, isine tentang apa, Bu? Yes, pokoknya tentang kesehariane Intan, Intan mureng-mureng, Intan nyeneni ibu, Intan ora gelem belajar, angel kandhane ngono. Intan senengane dolan, wis ngono kuwi gawe kremosi, wis pokoknya tentang kuwi. Nah, iki kan nek YouTube-e Mbak Indah kan isine ibu, Intan, Mbak Indah, kanca-kanca. Nek nggone Intan ku yo pokoke kebanyakan Intan ngono lho pokoke. Oke, wis pokoke nggo kalian sing duwe Facebook monggo di-follow ya. Wes ngono sik, Tan. Aja lali di-like, komen dan subscribe, aja lali di-share sakake-ake juga ben wong liya ngerti apa sing Mbak tonton. Ya wes. Cus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.